Yo kijing miring sih, kijing miring, kijing miring. Kijing rimeng. Baru deh kok kijing miring. Ayo. Tak kira orang ngerogah. Ayo dek, kijing miring, pupus gedhange raja, dasar bagus tur prasaja. Ijo gedhange bayem, enake tinggo hujan, duwe beceras, nang ati ayem, rina wengi kelesan dan pangan. Kijing miring, ngetan paling ulon, apa sediane kelakon. Mas, Piye? miring mas, Miring ya miring ayo. rada rene mas, miring. Sedok barang ukir-ukiran, barang rakena dadi pikiran. Duit Pak De. Ya mas, ya mas. Bulan sepuluh dilumpati, ajur mumur tak ladeni. Ya apa ra Mbak Esti? Apa ra ya ngono Mbak Esti? Acur. Ajur. Ajur lek. Sampai kelasku dengan sore, hatiku panas mikir sirate. Yo ini kira, iki umpama ketemu Piye? Rini ngono iso dadi kaya Rini ya. Rini apa? Mentir.